Suropangga. Nggih. Apa kowe ora mireng kabar? Perkawis menapa, Kanjeng? Kabar sing tak prungu kuwi putri saka Kediri sing asmane Daneswari. Kuwi ayu tenan. Pindaning widodaringe Jawanta. Senajan aku durung tau priksa. Ning aku wis bisa nggambarake. Piye? Kabeh para ratu Patmanca negara padha kepencut karo ayuning pasuryane Daneswari. Kula saya gumun, Kanjeng. Kanjeng Dipati ngendika menawi dereng nate pinanggih kalian kesumaning ayu Daneswari. Ya, Namung sampun ngendika menawi kesumaning ayu Daneswari endah sulistaning panu pindaning widodari. loh. Patih Kula Suropangga ingkang sowan, Kang Mas. lagi wae dadi rerasanan Daneswari wis rawuh ning pendopo Kabupaten Blambangan. Kene wong aji. Punten dalam sewu jeung Punten dalam sewu, Kang Mas. Kene. Injih. Minggir, kowe minggir. kula dos pundi, Kanjeng? Sumikir mboten. Wis kowe nang kene wae ning madhep rono. Mengko Mengko tok sawang ndak suda ayune. namung lho, Kanjeng, Hmm. menika sanes kesumaning ayu Daneswari. Menika Keng Rayi kesumaning ayu Gendari. Lamur apa piye to? Mboten katara kula kok. Genah cetha Daneswari sing rawuh ning pendopo Kabupaten Blambangan ngono kae. Daneswari. Piye diajeng Daneswari? Mbok diemutke lho. Nyun pangapunten. Ora kurang-kurang nggonku matur ki malah iki wae meneng kok ya kowe iki. Panjenengan Gendari, Kang Mas. Lho, Ayo ning wae. Kang Mas. Platu remote nggih. Aduh, Nito. Ate Rumito. Penjara menika apa? Wonten menapa to, Kang? Kok aneh-aneh sanget to? Kanjeng, kula aturi menggalih, kula aturi nampi sedatur kula. Kene caket karo pun kakang kene. Kang Mas, nyun pangapunten kula menika. Aduh, kersanipun menika menapa? Dasar putrane ngenah. Aduh, Kang Mas, penjara menika kenging menapa? Lendro. Kok inget kula niki aneh-aneh to, Kang? Nyun pangapunten. Sing ana mung patih karo senopati. Kowe bakal tak undang. Tak jajake Prameswari. Nanging platu remote. Alah kula betah madeng mriko pripun lah ya kula kepengin ngerti kahanane. Astanipun menika lho. Madhep rene ndak kepengin. Mah pun tahu. Kang Mas, kula menika kedah matur kados. Ulatnya masuk. Kula menika kadang panjenengan Kang Mas.
pareng medal pasilan rumiyin. Neng kene bae. Kula sumerep kahanan bebet kula teles. Neng kene bae. Nggih. Ora tak keparengake lunga saka papan kene. Nggih. Ning madhep rono. Mriko? Heeh. Mboten pikantuk madhep mriku. Ora kena. Manut wae ndak niku ora dibayar. Datan kinggang asal. Tak atur terus nika. Pundhut garwa mlunggi dampar kaprameswaren. Wong ngajeng kula sampun matur. Menika Kang Rayi Kesumanayu Gendari sanes Daneswari. Kang penjenengan yo pangling po piye to yo. Tresno tenan karo sliramu. Injih, tresno yo tresno. Kowe bakal tak nyetekake. Tak pundhut garwa kuwi bakal tak dadekake prameswari. Dadi ibu-ibuning kabeh kawuling Kadipaten Blambangan kene. Oh, injih. Injih monggo kemawon, monggo Kang Mas. Monggo. Ngono. Heeh, piye? Menika lho. Nggih dipun penggale langkung rumiyin dipun wasken langkung rumiyin kula menika sinten? Diajeng Gendari to kowe. Wah, wirang tenan aku, Teh. Teh, Don. Kok ngomong dingkluk wis sowan ning ngersaku ngomong dingkluk. Kula kami madhep rono iki kepiye? Kula kami tenggengen. Kami tenggengen piye? Sumerep kawonten ngaten iki jan gumun lho kula niku. Wah, aku wirang tenan nek kaya ngene iki aku wirang tenan, Teh. Semanten ugi kula. Kowe ngrasake dadi patemon lajeng kula salahke pundi? Ajeng kula salahke mburi mangke nek cakare pitik. Kang Mas, ingkang wirang menika mboten namung panjenengan. Kula meniku enggak. langkung wirange banget Kang Mas. Nek jenengan dereng wirang wong dereng dikapak-kapake kok. Ora kapak-kapake piye wong astane iki tekan ngendi-endi? Kados gurem teng gremet. Panjenengan menika ya kesangeten nyawang kepiye? Piye astaku ki piye? Panjenengan menika yo tekan ngendi-endi kula menika. Aduh. Kowe kok ora waning yuda kepiye? Kowe meneng wae kuwi. Sampun mboten kirang-kirang ngene kula kemutaken. Ora kurang-kurang kuwi kapan dhewe ngelingke aku? Kurang-kurang. Wah, Panjenengan menika nggih kesangeten kok Kang. yo sing gedhe pangapuramu Diajeng Gendari. Pun Kakang Wuru. Merga saka gedhening tresnaku karo putri saka Kediri. Injih kula menika mboten maiben menawi panjenengan menika nandhang asmara monggo kemawon ning langit menawi ngaten menika kedadosanipun ra injih wirang sedaya wirang kawula panjenengan wirang Iki sing prisa mung patih Namung sithik. Wong kula madhep mriku. sing ngerti kuwi mung patih Suropangga Injih. karo Waning Yuda. Nganti iki tok sebarke marang kabeh Narapraja ngati-ati. Mboten. Tak pocot kalungguh mulemu dadi patih. Mboten Kanjeng. Ampun ngantos kula kadak welepat perkawis wadi menika badhe kula tutupi.
sak kegiatan kula ngangge epek-epek kalih niki. Diajeng Gendari. Injih kula Kang Mas. Pun kakang kuwi kepengin mengkuwani. Mesine sliramu go menggalih perkara komplaning dampar kaprameswaren ing Kadipaten Blambangan. Injih Kang Mas kula nderek remen menawi panjenengan dalem menika badhe ngersakaken mundhut garwa wanita. Ya, Kula ya. nderek remen. Monggo kemawon lajeng putri pundi Kang Mas? Menawa saka wawasanku putri sing pantes nenggah dampar kaprameswaren ing Kadipaten Blambangan kuwi mung putraning Ratu Kediri sing asmane Daneswari. Daneswari. Iya. Oh, Kuwi cocok karo kabeh panyuwuning kawula. Para Narapraja padha ngangsek aku tumuli kagungan garwa. Merga yen aku ora tumuli kagungan garwa, Injih. apa kelakon Kadipaten Blambangan kene cuntel? Nggih mboten ngaten menika Kang Mas, sampun limrah menawi panjenengan badhe ngersakaken mundhut garwa kangge nersaken injih panjenengan menawi sampun lumintir lingsir kepraben rak wonten ingkang nerusaken Ana sing menika neruske injih sejarah kula ing Kadipaten nderek Blambangan. remen. Ya wis Injih. ngono wae. Iki mumpung Rekyana Patih Suropangga waning yuda suwaning ngersake. Injih. Kula kan. Kowe aja wedi kangelan. Nggih. Nganti waning yuda lan prajurit sak cukupe. Nggih. Kowe tak utus supaya lumarep ning Kraton Kediri. Nggih. Lamaren Daneswari. Matura yen sing ngersakake Adipati Minak Kedaliseta. Bakal Kakang tak Trewaca jenengake Prameswari. ingkang dados dawuhipun Kanjeng Adipati. Wedal menika nyuwun pamit, nyuwun panjenengan pamuji Kanjeng. Purbawasesa tak paringake marang kowe. Kowe bali ning Kadipaten Blambangan kudu bareng karo Daneswari. Nggih. Udah. Nggih setengah dawuh medal pasilan. Ya.